Me sa, Sintan, mikul,
우리 마음껏 가인하고 싶디 엔또 졸두 원인도 가로이 부모열에 생간증 아띠 원내피바이 따내오에 우거우거에 엔간하트포 비식엔간가요하라 오래고 생사판 말고물은 끝이 좁아 단길은 안바란 사판 무거무거 그스티 말아간게 오버간 대띠 끝까지 바라사삽 세난다 드러낸 가비 남비 숨금이 본 붙들어 가다니 단고오오 맘붕 와스포 하마라와야니 두비토 엥빵권 세하라탄 엥빵가리 yang sepuh ke kami kamu menurun dari gusti mereh engkong putra angin pun mampun berdaya Sao tapi sepahari kia di upampah para diri-diri nyambung bosa kumpul pamu minum kan ikun itu kunyuk banyak ikun yang kami biji ini bopo sarokon kepada mucikar saking panggahan ngaturakan pembelkyo kuincer kunyuk satu poro pamu minum cuman ikun cina jalan banyak ikun bopo tadi miwah bopo pamu pamungting gambar keparang sidik ke sahabat semoga nun tunjuk bopo satu sasono pamungto kamulo sumaga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Kasugengan kawilujengan kabegjan sarta kabagas warasan mugiyo kajiwo kasariro dumateng panjenengan galasan kawula. Nuwun kunjuk dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun mono ing pamawas ledo ing pitutur ingkang pantes pinunggi bumi. Kunjuk dumateng para prayoga pangban pangbati projo sadherengipun dening ingkang pantes dipuntarsono. Kunjuk dumateng para alim para ulama ingkang rinten kalawanten tansah sumandi kitab suci wahyu ningali ingkang dados panuntun panembah kalur dasi ingkang kawula takdimi. Kunjuk dumateng Bapak Supratman minangka kalangin atur saking Bapak Subarno saputra kalawangsa ingkang kawula aosi ugi. Kunjuk dumateng Bapak Subarno lan Ibu Sutarsi saking Pidalemi Dusun Jajar Desa Talesan ingkang kawula hormati ugi. Kunjuk dumateng para kadang kaneman
ingkang kawula tresnani. Unjuk dumateng para tamu kakung Sumanono putri ingkang bagya minulya. Kawula kumamantun ngadeg ngabiyantara gempil kamardikan panjenengan sedaya sulih sariro saking ingkang ngugati Bapak Paimin Ibu Harsi ing Ibu Harmi ing Bidal Duko Tapo RT Sekawan RW 7 Gundang Purwanto ingkang wekdal menika dawuh naung kabojan suka gembira salebetipun ngantos boten kuat dalem mendika ngaturaken pambagya wijeng rawing para tamu sarana pribadi. Pramila kaparenga kawula amalang basa mbantos matur wonten ngarsa panjenengan. Ananging saderengipun kalonan jenengan matur monggo sepindah malih. Kawula dherekaken anggujaken raos puji dalem syukur dumateng ngarsa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit ingkang kinten rahmat hidayah inayahipun nikmat sehat nikmat sempat sehingga kita saged kempal manunggil silaturahmi wonten papan pahargyan mriki kanthi boten wonten panggonan satunggil kulawarga kula. Amin. Selawat lan salam mugi tansah pujo katur kalimah dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tenggo-tenggo antu-antu sapa pitulunganipun ing yang mulakir Allahumma. Amin. Bapak Paimin lumantar kawula ngaturaken pambagya lajeng rawuhing para tamu sami sekecaken pinarak ing panggah kanthi suka mardu mardikaning penggalih ngantos paripurnanipun adicara unduh mantu ing siang punika. Saljipun ngaturaken agunging panuwun tanpa pepindhan awit paringipun donga puji pangestu sarta kadharman ingkang arupi punapa kemawon ingkang tumandhu ingkang mungguhake boten kata lumpen yen pampunen nambuh bilihan nampi lan hamanggahaken panjenengan sedaya kirang trep kadosta kalenggenipun swang-swang amargi ingkang mungguhake winates ing kawon tenan. Para tamu pamusna putri ingkang badhe menika sinaosa sampun kawulo minangka serat sedah miwah menjaring bakul pambyarwanto kanthi suka marmi ingkang mugi wosing gantine arekang yen siang punika bapa Paimin sak putra kala wasa ngunduh mantu ninggih putra bagus Nugroho Saputra ingkang sampun hadir nami kalian Rono. Mbak.
Terima kasih.